Sepinya permintaan tampil selama pandemi COVID-19 membuat sejumlah seniman jaranan di Banyuwangi, Jawa Timur turun ke jalan. Para seniman mengamen di perempatan jalan Desa Jajak demi memperoleh penghasilan. Meh kabeh masyarakat ngerasakaken dampak langsung teko anane pageblug COVID-19. Aktivitasnya menungso uga dibatasi, malah interaksi sosial saiki uga beda dibanding sak durunge anane pageblug COVID-19 iki. Saliyane gawe para pengusaha ring tanah air kelimpungan lantaran bisnis sepi, tibiane uga padha dirasakaken ambi para pelaku seni ring Banyuwangi. Meh rong taun sing ana tanggapan gawe seniman jaranan mudun ring dalan dadi pengamen keliling desa lan uga mangkal ring perapatan lampu merah Desa Jajak Kecamatan Giambiran. Para seniman seni jaranan hang kegabung ring anak seni Banyuwangi utawa ASBI iki nganggo busana jaranan buta juget lan marki para pengendara hang mandek. Pengurus anak seni Banyuwangi utawa ASBI Andika ngomong kedadian iki dilakoni lantaran kanggo nyukupi ekonomi keluarga. Pasale sak suwene pageblug yane lan kancan-kancane sing tau tanggapan lan sing ana pegawean liyane. Yogi Pratama, Handoko Kusumo, JTV Banyuwangi.